sekarang. Esok-esok kata Nasri temenan. Gawe seneng sapa sing lagi nyawang. Praune ayar, praune kake nelayan. Gawe awe lagi sregep nyambut gawe. Muring tanah Jawi, muring tanah Jawi, kemari pak lo Cina wirakyate, wirakyate, adem ayem, adem, adem ayem ya bu, adem ayem. Iya. Ketanggap terus ratau liwet. Iya, ratau liwet. Ya, sugeng rawuh. Ya, sugeng rawuh dumateng rencang-rencang Pak Kumas. Pak Kumas ketua Kecamatan Soma Gede. Nah, yeah. Di Sengkuyung ya, Mas. Mas Juan ye, yeah. Mantan kasih ye. Yeah. Iya, mau jam itu. Ha mantan tra. Ah, ngrawil ya. Asilir-silir ingat pantai lo gending. Asik doa lolo gawe silat adem mamuripe pancen subur makmuring tanah Jawi kemari pa lo Cina wirakyate jemaning ya, mandan aup sih. Iya. Haman tentra. Wis adem ayem, aman tentra. Ayam pendung. Asilir-silir, inge pantai lo gendir.